Rima menangake lomba kagunan lan ketemu Markonah lan Supiah. Markonah lan Supiah ngrasa iri amarga Rima menangake lomba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, sampai mari melu lomba ya, Nduk. Kok oleh piala lan bebunga? Inggih Bu, Rima uji asal arto, ikan sadar dalam prestasi Bu. Raka Rumi, ayo Mbak tumbasno es krim. Ayo. Hati-hati Nduk. Dino iku krasa istimewa amarga Rima nembe wae menangake lomba kagunan. Kaluargane bungah gumuyu bahagia weruh gayuhane. Dolanan rek, anake bakul gorengan atau gorengan ning sekolah. Lah pokok repot-repot dolan gorengan ning sekolah. Arep mangan ae anyar kok. Piye kate gayo impen kuliah njobo negeri. Ojo ngimpi kon. Hei, apa iki? Awakmu apa gak izin koncoan karo anake bakul gorengan kok ngene? Emang apa kan dene ya dodolan iku gawe bantu ibuke. Emang ora ono sing salah, wis ngene ya wae. Seto lan Jono uga ketemu Rima. Dheweke ngrencanakake bab kang ala. Iku gak arek iku sih. Ayo iku gorengan iku lho. Iya. Ayo. Sawise gorengane dirutuhake dening Jono lan Seto, Rima menyang ruang BK kanggo ketemu karo Bu Lastri, yaiku guru BK kang wis raket karo Rima. Sawise Rima rampung carita, banjur Bu Lastri nenangake Rima karo swara lembut lan menehake saran ben Rima njajal ngedol karya-karyane ing sekolah. Ana apa, Nduk? Bu, kalau mau kula diaturi Bu Lastri menawi kula saged nyade karya-karya kula wonten sekolah. Iku gagasan kang apik, Nak. Sampeyan kan duweni bakat gambar. Dan sampeyan gelem, iku tansah ndukung sampeyan. Iya Bu, matur nuwun. Kula ajeng nyobi nyade karya-karya kula wonten sekolah nggih. Iya, Nak. Ono apa iku kurang banget? Karo le, ayo ana joget dulu. Ayo. Lah, iku kan si Rima. Iya, gak mungkin arek iso gambar sapi iku. Mesti arek iku ono sing nyewangi, lega ya paling nyolong. Wis ayo barane, balik. Mesti gitu lho hasil karyamu dhewe. Hasil karya wong liya kok colong kan? Ora, iki karya-karyaku dhewe. Aku ora nyolong gak ada wong liya. Orang mungkin arek kaya kon iso gawe gambar sapi iki. Wektu Jono lan Seto mlaku-mlaku, dheweke kabeh weruh ibune dheweke lagi rasan-rasan. Jono lan Seto banjur nekani ibune lan carita ngenani Rima kang adol karyane ing sekolah. Bu, Ono apa le? kalau mau ke sekolah, Rima sadean gambar kata. Nah, ini dari pulau, niku Rima mboten ndamel piyambak, Bu. Oh, mengkala ya, saya suka saya baik. Saya bukti. Saiki guys, bakalan masuk sekolah. Iya bener, nanti anak-anak dewe tersaingi kalau anak orang dulu dengan kayak dewe. Ya terus-terusan mulu, anak dewe bakal sekolah kalau Rima. Saiki ya berhasil kaya ing sekolah. Ini awak dewe kudu lucu masa apa? Iya bener, awake dhewe kudu gawe dheweke dan ora iso edol karyae maneh. Yen kabeh karyae ajur, dheweke ora arep yo kudu maneh. Aku duwe ide. Ya apa nih awak dewe omongan ngomong ben karya-karyane iku kabeh tabungan kabeh. Iya, aku sarujuk. Ing sawijining wengi, Markonah lan Supiah nindakake aksine kanggo ngobong omahe Rima. Wong loro kuwi nyebarake bensin ing sekitar omah lan nyumet geni. Mama, Rumi, Ibu, enggak apa-apa. Wonten kok, Bu. Ayo.
Omah kaluarga Rima kobongan, banjur kabeh mlayu metu saka omah. Geni wis ngobong kabeh barang sing penting, kalebu karya-karyane Rima sing wis digarap kanthi ati-ati. Sawise krungu kabar menawa omah Rima kobongan, Kinan karo ibune age-age nekani omahe Rima lan nawakake rewangan menawa Rima sakeluarga kanggo manggon ing omahe. Ibu Sari menawa ora sekecok ati amarga wedi ngrepotake. Ananging Ibu Jubaidah tetep meksa lan pungkasane Ibu Sari arep lan age-age pinuju menyang omah Kinan lan Ibu Jubaidah. Dino Minggu, Kinan lan Rima ndeleng TV kartu kasenengane. Dumadakan ing tengahing dheweke ndeleng, muncul warta saprepretan ngenani omah kobong wau bengi lan jebul omah Rima. Banjur dheweke nyeluk ibune. Jadi mah, Dewa itu bukannya omahmu sih, kok iso viral di media sosial ya? Oh iya ya, kok iso? Ibu, kenapa Bu? Monggo periksani, puniki dia kita nonton di TV. Oh iya, kok iso? Permisi Bu Sari, kenapa iki? Tenanan, apa iki maksudnya? Kita sahabatin beda omah kang entuk kabar menawa omah panjenengan kobongan lan warga kasebut viral ing media sosial. Jadi tujuan kita ini yaitu pengen merangi bangun omah itu. Tenanan, apa kita bener-bener bakal diewangi ngebangun omah? Inggih Ibu, kita arep mewangi bangun omah panjenengan kang luwih apik lan luwih bagus. Matur nuwun nggih Bu. Sugeng dalu. Kenapa iki Pak? Ade dasar kang kita temuake botol bekas bensin lan korek api. Tenanan, sapa kang tega nglakoni iki Pak? Kita nemuake pelakune yaiku Ibu Jupiah lan Ibu Martona. Ibu, ojo ninggal aku, Bu. Rima. Aku awak dhewe nyuwun pangapunten sing dhuwur ya. Ya Rima awak dhewe bener-bener nyesel. Nyuwun pangapura ya. Ya wis ora apa-apa, aja dibaleni maneh ya. Ya Rima, iya. Pirang-pirang minggu omah anyar Rima rampung diwangun karo rewangan tim bedah omah. Keluarga Rima uga nampa rewangan duit kanggo wiwiti usaha Ibu Rima kang luwih apik saka sadurunge. Rima tansaya fokus ing mimpine, banjur dheweke terus sinau lan terus majuake karyane. Pangapunten Bu, niki wonten menapa nggih? Iki saka tim komunitas pusat lagi ngundang sekolah. Kebenaran wae omah mereka gelarmu ngapik kuwi. Jadi yo tak aja kanggo weruh ngerti karya-karyamu. Ya pun Bu, semoga Wah Rima, karya kagunganmu ketok ati. Aku arep nawarake, kepriye karyamu iki kita kitunake menyang Jakarta ing Singapura. Iya Rima, mesti ing kono akeh sing seneng. Lan kowe uga bisa oleh beasiswa yen kasine kadelake lan diakoni dening kewigunan ten negara iki. saestu Pak, dados saestu puniki supaya kula saged kawujud. Puniku bab ingkang binggahaken kangge kula lan kaluwargi kula. Inggih pun Pak, kula purun. Ya Rima, wiwit sesuk gawe karya seni tidak meneh ya. Rima, deloken ing koran iki bukannya karya seniman sih? Wah, keren banget bisa kono ing Jawa negeri. Wah iya ya, ini karyaku. Ibu, periksani. Kenapa, Nduk? Punika karya kula mlebet ing markas koran. Boleh coba Ibu tingali. Wah, iya keren banget, Nduk. Ibu bunga banget.